Eh, iki lho. Halo pemirsa, halo pemirsa, halo pemirsa. Regone kotang munda, rego cawet munda. Isine cawet ora munda, Isine cawet ora munda nem. Bensin pertama kayak diundakne Pak Wowo piye? Diundakne diam-diam senyap jarine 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 Pak Wowo ya. Bulan 6 2026 iku hari cantik yo, hari cantik apa-apa diundakne senyap kabeh. Saiki regane turuk iki lho ora mundak diundakne pelanggane padha grundel arepe nyenuk yo do nyenuk iki Mas regane piro saiki malah 500 ngancel pisan Mas ngono 500 ngancel pisan 6 yo kok tek larang men biasane 500 sih lo ngancel pintu tuku sabun sotek regane mundak pabrike pajeke diundakne ya bakul sabun regane sabun mundak pabrike pajeke mundak karyawane gajine ora mundak bahan bakune mundak ya terus urung neh Mas golek bar ngancel dhewe ngombe banyu mangan sego mosok bar kentu ora mok pakani ya rego beras mundak rego lauk pauk mundak saiki ayam ya ayame regane mundak pakane larang ayame karepe lek didol larang dong grundel pakan ayam larang beras larang apa pupuk tinggi nggih pari iku ya mundak regane tapi tenagane sing nandur pari ora mundak regane beras mundak larang tapi lek nuku murah karepe piye karepe piye iki rego bawuk diundakne pelanggane do dancuk anjaran do cangkeman kowe mangkale nandi nem tak dol nang Cina nek sing omong kowe ngono dadi antek-anteke Cina nem baumu mok dol nang Cina lah kaya sae nem ngene iki ora dadi TKW arek nguntal apa nang Indonesia golek saiki yo bayangno gaji 2 juta nang Indonesia dipotong bayar pajak iki bayar pajak kuwi motor pajak bensin mundak lelek saiki lho kerja nang Indonesia gaji 2 juta wirawiri kakean mangan pajak sisane piro gaji 2 juta kudu ngono gaji 2 juta cek njaluk lulusan sarjana S1 S2 S tek S doger ya es gatel ya nek nang Indonesia ke lho bondo serbet selampir sapu ya pel-pelan sepon isa-isa nggih bau dadi TKW iki modale mek bau ora modal turuk ya sembari dadi babu nyapa nem ngondol nglonte ya timbangane turuk kira nek sing ngancel ya kena tinggi sampingan kena gitu ku es kena tinggi sangu cuti mulih nang Indonesia ngerti ya kowe